Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Syai'un lillah lahumul fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, kemarin sudah kita jalankan toleransi ini gak jamaah berapa? Siji nggih, yang dua kemarin gak jamaah 2 kali. Sudah saya ambil HP-nya. Sing gak duwe HP, takzirnya olahraga jam awakmu ya 10:30 lah. Setelah ngaji ini olahraga 45 menit atau setengah jam untuk menolak virus corona dan virus anti jamaah. Dan kudu disyuting dan dikirim di grup. Enggak lah. Ya, alat yang kamu senangi itulah yang untuk mentakzir kamu juga. Tidak apa-apa kalau jamaah kasihan muslim nanti akan sergap dia. Bismillahirrahmanirrahim. Pun pengen terus sing santri warung toleransi ini 2, berarti 3 berarti apa pas golek apa nang pasar apa nanti ada begitu 3 diambil. Nanti kan cek fastabiqul khairat lah, berarti wayai corona itu tambah semangat. Sadar mah kena HP ini. Bismillahirrahmanirrahim. Nyekel HP gak iso melek deh, gak iso turu mas, gak iso melek. Bismillahirrahmanirrahim. At-ta'zimu utawi angel nek ngaji ini, jadi mondok kalau dicekeli HP ya tetap ngaji, luar biasa. Seumpama ada pondok pesantren bisa begitu nggih. Dadi ngajinya napa sekolahnya sampai jam 11, musyawarah jalan, tahajud jalan, tapi dicekeli HP. Wah, luar biasa, hebat ya. Berarti memang HP betul-betul di tangan. Tingkatamu gak santri, tingkatamu kiai bisa nek wis ngene kuwi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lah kiai gak enak ditakzir ya. Bismillahirrahmanirrahim. Maksudnya ke HP ya tetap jamaah, tetap ngaji. Ya, kepengin sukses nanti sukses luar biasa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya pun duwe sepeda motor gawe ini ketika hanya untuk keperluan saja. Ya, gak perlu juga misalnya. Bismillahirrahmanirrahim. At-ta'zimu utawi iki iku mertelaake mengagungkan. Bainal ibadati antarane ibadah wal adabi lan tata krama. Mengagungkan makhluk. Lah iku dianggap ibadah. Berarti apa rek? Kafir. Tapi lek mengagungkan sebagai etika, tentu hukumnya disunahkan. Kan angel iki. Iki jadi mengagungkannya dalam rangka menyembah. Lek mengagungkan diarteni menyembah kepada saliyane Allah berarti kafir. Tapi lek mengagungkannya dalam rangka adab, tentu kepada orang-orang yang mulia, nabi, wali, kita harus beretika, sunnah. Jadi iki bagasane antarane kafir karo sunnah kali memposisikan iso apa ora. Wan akhta yukhti'u luput, terjadi kesalahan sebab kasirun wong akeh minan nasi saking menungso fi fahmi haqiqati ta'zim, di dalam memaham hakikat mengagungkan, wa haqiqatil ibadah lan hakikat ibadah. Fayakhlutuna mongko pada mencampur sebab kasirun bainahuma antarane takzim lan ibadah, khalton kelawan mencampur bayinan yang jelas.
wa yaktabiruna lan padha meredaksikan sama mengatakan sapa kasir anna ayyanauin sak temene endi-endine warna min anwa'it ta'zim saking pira-pira warnane mengagungkan wa ya ayyanauin iku ibadatun dinamakan ibadah. Kita arti iku ibadatun dinamakan menyembah lil mu'azzami pada perkara yang diagungkan. Terus dicontohno fal qiyamu utawi berdiri awake dhewe ngadeg mahalul qiyam wa taqbilul yadi lan mencium tangan wa ta'zimun nabi lan mengagungkan kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam bisayyidina kelawan kata sayyidina tuan kita pemimpin kita wa maulana lan lafaz maulana wal wukufu lan ngadeg amamahu ana ngarepe kanjeng nabi ketika kita ziarah nggih kulone lewat makame nabi fi ziarati ketika ziarah adabin dengan penuh tata krama wa waqarin lan anteng sikap yang baik wa khudu'in dan khudu iku kullu dzalik la mubtada'i fal qiyam iku kullu dzalik utawi sekabehane mengkono-mengkono qiyam ila akhirih iku huluwun berlebihan mengagungkan yang berlebihan indahum ing dalem mungguhe kasirun minan nas yu'addi kang nekaake apa dalik ilal ibadati maring menyembah li ghairillah maring liyane Allah taala wa hadza utawi iki niki ya Allah kullu dzalik yu'addi ilal ibadah. Perilaku seperti itu dianggap nyembah saliyane Allah. Fil haqiqati ing dalam hakikati. Iku jahlun kebodohan. Wa ta'annutun lan mempersulit. La yardahu kang ora ridho ing jahil. Sapa Allahu Gusti Allah. Wala rasuluhu lan ora rasuli Allah sallallahu alaihi wasallam. Watakallufun lan merti itu membebani sesuatu yang sulit. Takbahu kang mencegah ing takalluf apa rauhus syariati substansine syariat roy syariat al islamiyati kang bangsa Islam. Iki sampean gawe pendasaran dulu lagi. Jadi, mengaturkan satu kondisi yang kondisi itu dianggap salah, baru kemudian jawab. Jenenge apa to? Carane nulis ngono iki padha karo skripsi lho carane. Jadi sampean mengaturkan ngeten membuat judul gitu. Judul kan wis mengagungkan antara dianggap sebagai menyembah kepada selain Allah dan dianggap sebagai beretika kepada orang-orang yang wajib kita agungkan. Ini kan dilema. Terus banyak sekali orang yang salah di dalam memaham hakikat mengagungkan dan hakikat ibadah. Akhirnya dicontohno, misalnya berdiri mahal berdiri menghormat ulama, berdiri mahalul qiyam, mencium tangan ulama, mengagungkan Nabi dengan kata sayyidina. Kita berdiri ketika di maqami Rasulullah dengan penuh etika, dengan sifat yang baik. Semua itu menurut mereka itu dianggap menyembah kepada selain Allah. Berarti menyembah pada selain Allah berarti apa? Kufur.
gitu. Itu pendasarannya ngono. Terus akhirnya ditutup kalau Sayyid Muhammad itu hakikatnya adalah satu kebodohan dan mempersulit diri yang itu tidak diridhoi oleh Allah dan mempersulit dalam masalah syariat yang itu merupakan hakikatnya dicegah oleh syariat. Baru ngetokno dalil-dalil. Nggih. Iso nggih skripsi ngono, Nah Samsul tak bimbing awakmu. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Gitu ya. Tak bimbing nih. Nah, sudah S2 ini, bimbingan S2. Fahada mana lek kan golek dosen enggak bayaran ini ya. Fahada dosenmu gak kok bayar ya arang mlebu ngawur duwe anak ya lek kiai jane beras teko karepe dhewe ya fahada kok yo asik mergo gak tanda tangan mlebune ngene lho gak tanda tangan gak absen ya gak enak kerja dari rumah karena tiap hari mengaji dari rumah ngono lho kan absennya turun gak cair apa harus bekerja dari rumah laporan kayak video begini. Fahada, lah aku kayak video gak karena untuk sosialisasi apa ya? Nasrul ilmi. Kuyang min. Fahada. Bismillahirrahmanirrahim. Tak bimbing so, dulu indah nih aku mulai nggak skripsi ya. Cok ngisini Darul Hikmah. Fahada, iki. Fahada. Utawi iki wong. Iku Adamu Nabi Adam. Awal jinsi permulaan jenis al-insani kang bangsa manungsa. Nabi Adam itu permulaan manusia, permulaan jenisnya manusia. Wa awalu ibadillah. Lan permulaane pira-pira kawulane Allah. As-salihina pira-pira kang bagus. Min hadzal jinsi saking iki jenis manungsa. Amara perintah sapa Allahu Gusti Allah taala al malaikata ing pira-pira malaikat. Diperintah bisujudi kelawan sujud. Perintah malaikat diperintah sujud lahu maring Nabi Adam. Ora dalam rangka nyembah mboten. Tapi dalam rangka ikraman krana memuliakan wa ta'ziman lan mengagungkan lima maring perkara maring ilmu atahu kang paring sapa Allah ing kang paring sapa Allah ing Adam isine apa maniku min ilmihi saking ilmune Nabi Adam wa iklaman lan memberitahukan Alahu maring malaikat bistifaihi kelawan memilih Nabi Adam. Nabi Adam dipilih khalifatan fil ardh min baini sairi makhluqatihi saking antarane sekerenane pira-pira makhluke Gusti Allah. Kala pembuktiane nggih dadi paragraf niku nggih pokok isi paragraf iku terus dikai dalil. Dadi Gusti Allah ya kan awakmu gak warai ini ya. Nggih isine ngono dadi Gusti Allah merintahno malaikat untuk sujud kepada Nabi Adam. Bukan sujud ibadah, tapi sujud mengagungkan ilmu yang diberikan Allah kepada Nabi Adam. Dan menunjukkan bahwa Nabi Adam itu dipilih oleh Allah di antara makhluk-makhluk Allah yang lebih mendahului di antara iblis, malaikat yang dipilih Nabi Adam. Dalile iki. Kala ngono sewa carane nyusun skripsi ngono. Paham ya? Enjoy enak ya. Kalau ahli kok sesuai gak kuliah iso nyusun skripsi malah. Bismillahirrahmanirrahim. Kala dawa sapa Allah taala. Wa irkulna tahun tak kon skripsi lah walaupun enggak ada gelarnya wa yakuluna latihan kayak makalah menyampaikan ngarep adik-adik ya terus duwe tungakno kasil ya duwe kon ngetik bismillahirrahmanirrahim wa ta'ziman qala dawu sapa Allah taala
wis mulai ditungan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilkulna lan nalikane dawuh sapa ingsun Allah lil malaikati maring nabi laming pira-pira malaikat dawana usjudu ing lafat usjudu perintah kon sujud malaikat usjudu pada sujud sira kabeh malaikat li Adam maring nabi Adam fasajadu mongko pada sujud sapa malaikat ing Adam semalam fa'ile maf'ule illa iblisa angin iblis niki istisnae apa lagi lho kabeh para malaikat diperintah Allah untuk sujud kecuali iblis. Apa iblis bagian dari malaikat? Kan kata ya kok iso kan mengurai soal ini apa istisna mutasil, apa istisna mung kotek, apa bagian ya. Ternyata iblis itu ya kesehariannya nek swarga kumpul karo malaikat. Bahkan iblis itu gurune malaikat. Oh, ngoten nggih. Padha karo ja'al qaumu ilahi mahron. Karena berkelindan terus di sekitarnya. Bahkan iblis itu termasuk gurune napa? Gurune malaikat. Top kalau iblis ini. Nguji sak dunya iku pinter kae. Tapi gak mesti pinter iku selamat. Berarti itu ya iblis lek tenan-tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Santai gir. Orang gede-gede yang ngajine ngene iki lah. Gak mesti pinter iku selamat. Ya, sing selamat iku sing hati-hati, sing selalu beribadah kepada Allah. Boten jaminan pinter. Kok ngono sih, Pak? Iya lah iki. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan ngandel pinter. Illa iblisa angin iblis. Kowe kala ngucap sapa iblis? Bantah bisa. Wis tuwek nek gak pantes wae bantah. Asjudu. Jare iblis asjudu. Ana ta sujud sapa ingsun. Ya Allah, asjudu. Ana ta bersujud sapa ingsun. Liman maring Adam khalaqta yang menciptakan Tuhan liman khalaqta kang menciptakan Tuhan tinan saking dut ya kok tanah liat apa tarkibe kira nazak khafid ya gitu. Kalau ngucap qala ara'aitaka ayli hadzal ladzi karramta alayya. Qala dawu sapa Allah ara'aitaka ay akhbirni kula aturi ara'aitaka meruhna sira ing ingsun hadza ing iki wong Nabi Adam alladzi rupane wong karramta kang mulyaake panjenengan alaya ing atase ingsun. Wa fi ayatin lan iku ing dalam ayat ukhra yang lain ku al-Islam ini ayat yang liya yang keluar kesombongannya. Qala dawu sapa? Ngoko dawu rek. Kala ngucap sapa iblis, ngomasi ana khairum minhu. Ana utawi ingsun iku khairun wong kang luwih bagus. Khairun iku asale akhyar afalut tamdil. Iku akhyaru iku khairun luwih bagus minhu dibanding Adam. Khalaqtani telah menciptakan Tuhan ing ingsun min narin saking api wa khalaqtahu lan telah menciptakan Tuhan ing Adam min tinin saking tanah liat. Niki dadi dalam memperkuat argumennya dalam penyusunan skripsi ini Kang Samsul nggih argumen yang akeh. Jadi dalil pertama iki ayat iki. Dalil kedua artine padha ayat iki. Dalil ketiga ayat iki. Oh, berarti lek gawe skripsi kudu rujukan buka Quran sing akeh. Ya toh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh iya Kak. Tak omongi ngono wis stop skripsi ngono. Nggih tentang metode apa penggaliannya kok gak terima hadis, Qur'ane telu, hadise telu, makalah ulama telu kau andel kan. Maka akan dipanggil mahasiswa istimewa
dengan skripsi terbaik. Oh ya, bismillahirrahmanirrahim, oleh hadiah, dihadiahi oleh dosenmu yang sepuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya mungkin lah itu ngawur. Nek dosennya cik 6, mahasiswanya tua-tua. Mungkin ta ya. Bismillah, kok takon ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Guyon do. Bismillahirrahmanirrahim. Dalil ketiga, fasajada wa fi ayatin lan ing dalam ayat ukhra kang weneh. Fasajada utawi dawuh fasajada. Jadi 3 dalil niki maknanya sama tapi pengambilannya berbeda. Fasajada monggo sujud sebal malaikatu pira-pira malaikat kulluhum yaskabiani malaikat ajma'una hiya sekabiani illa iblisa kecuali iblis aba moh ya bangkang muratnya aba bangkang sapa iblis ayyakuna yen ta'ana sapa iblis iku ma'as sajidin bersama pira-pira malaikat yang sujud al-hijr fal malaikatu ini kata azam mengagungkan. Fal malaikatu utai malaikat alaihim iku tetep ing atase malaikat assalamu utai salam. Iki jenenge jumlah muqtaridah, jumlah yang menghalang-halangi antara 2 lafaz yang saling membutuhkan. Pas niki mubtada khabar. Fal malaikatu utai malaikat iku azamu padha mengagungkan sapa malaikat ing Adam. Kenapa mengagungkan Adam sampai sujud nanggone Adam? Min azmihi karena oleh mengagungkan, min azmatillah karena mengagungkan Allah. Dek sujud itu karena ngagungno Allah, patuh perintah Allah. Lawa iblisu utawi iblis iku takabbar sombong sapa iblis, takabur sapa iblis. Ayas juga yang tersujud sapa iblis iman maring Nabi Adam khuliqa yang diciptakan sapa man mintinin saking tanah liat fahuwa utawi iblis iku awaluman permulaan orang kosa yang menggunakan ukuran sapa man kosa yang menggunakan ukuran sapa man ad-dina ing agama bira'yihi kelawan pendapat iman. Ini kira-kira orang-orang yang sebetulnya beragama niku dogmatis. Sebetulnya kayak orang beragama niku gak gawe akal sebetulnya. Kita meyakini penuh apa sing didhawuhna Quran karo hadis iku bener. Walaupun sementara akal kita tidak menjangkau. Misalnya seneng di misalnya kan zaman biyen nek budak, saiki mboten lah. Ya, misalnya sampean duwe wis gak lah, tambah budak contone ekstrem ya, supaya ngono lah. Dadi enek sampean duwe anak, kok perintah iku manut ae. Bodheke nampa nalar apa gak? Karo enek anak kok perintah iku takon ae. Gak iso Pak iki Pak, ngene, gak cocok iki Pak. Nah, ketika gak cocok dhek gak nglakoni, ketika cocok nglakoni. Karo anak sing patuhnya cocok ya dilakoni, gak cocok dilakoni. Seneng ndi kon kira-kira? Kalau anak kasusnya akan berbeda lah ya. Wis ngene ya, Bon. Lah iblis gak ukurane agama iku ra'yi, gawe diukur. Salat manfaate apa? Kok gak enak manfaate ya gak misalnya ngoten. Saiki sujud nanggone Nabi Adam iku teko napa tanah liat aku teko napa biji mulya aku Gusti Allah merintah akal gak cocok ya ora kan nenek hawa nafsu niki ta'abudi niku dogmatis pun banyak sebetulnya nggih misalnya kan masa kan gak gelem lapo sing batal tuburmu ngentut kok sing kok basuh apa wajahmu masuk kate tuburmu sing kok basuh misalnya ngeten niku lho. Nah, ini kalau setan mau ini kayak gitu. Awalnya kan dogmatis ya, karena ayat ngono ya, ya kita basuh. Jadi tayamum sebagai ganti itu kok mandi besar ya mestinya
dilabur-lebu kabeh lah awake ya to. Nah, misalnya ngoten. Misalnya COVID-19 mestinya dimandikan, mandinya mestinya ditayamum digolong-golong nang ditarik karo tampar ngono mestine ngono. Karena mandi kan seluruh badan. Mestinya lek tayamum ya seluruh badan. Mbak ditaleni karo mundur tayamum ya gak ketularan. Misalnya ya ora ngono, tetep patuh aturane syariat. Tayamum itu masih ganti mandi yang dibasuh tetap wajah dan tangan. Nah, cuma kalau COVID-19 kan dibuntel dhisik mandikan iki. Karena membahayakan ya. Nah, dibuntel dhisik, dilapisi sing gak iso nular kemudian ditayamumi plastike. Ini ada kajian hukum, sudah keadaan darurat ngene. Mari ngono dibuntelne pakaian apa? Buntel lagi mari ngono kaya peti wis ngono to. Sing memakamkan tentu orang-orang yang paham kesehatan nggih. Pokoke ngoten sing nyolati 4 jam setelah meninggal harus sudah dimakamkan. Mau mensolati tidak usah menunggu orang banyak karena ada doror nggih. Maka walaupun cuma 1 orang terus diberangkatkan. Iki mau aja metu. Aku mikir ngene. Boleh aku mati segane sing nyolati mek wong situ tok. Tak cuma kon sehat, aku ya sehat ngono lho. Lek aja metu. Lek ana sing kena situ, sak pondok kena kabeh, diisolasi nang Jombang. Ketua Pondok Pesantren Darul Hikmah diisolasi ke Jombang bersama kiainya dan seluruh santrinya. Naudzubillah summa naudzubillah min dzalik. Jadi sebelum keluar itu pikiran dhisik ya, pikiran dhisik. Kecuali genah maksudnya gak pantes lek bengi metu niku mboten pantes. Kecuali ada kepentingan kampus. Dari mana Kang Samsul? Pak bimbingan skripsi. Ya, ngono lho pantes. Urusan ekonomi nggih Menteri Perekonomian kok endi Kang Ali saking pasar. Mosok kok nyegah. Nyegah kan gak badok kabeh ya to. Tidak pertama tuh maka harus kebutuhan logistik harus tercukupi. Nggih. Pak ngasakir nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ora kan gak metu lho nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Sepeda sokir sing sering metu. Tapi sing gawe murtaki. Bismillahirrahmanirrahim karena ada kepentingan. Terus fal malayung gaya akal. Pertama kali agama itu ditimbang gaya akal iku iblis. Wa qala lan ngucap sapa iblis. Ana utawi ingsun iku khairun luwih bagus minhu dibanding Adam. Wa alam gawe alasan sapa iblis. Zalika ing mengkono-mengkono. Niku ana khairum minhu bi illatin kelawan alasan bi illati khalqihi kelawan alasan terciptane iblis minarin saking geni wa khalqi Adam lan menciptakan Adam mintinin saking tanah liat wa anifa boten roh nek artine wa anifa jenenge enggak ya bilang amin ya ini duduno aku tanda ono terus omong kula mboten kok pulpen meni omong aku mulai anifane ketemu mane kok ketemu nggih wa anifa ya tak serana situ ae takon nggih wa anifa bekane yamin kok anifa wa wastangkafa lan amrih mencegah sapa iblis minas sujudi saking sujud lahu maring Adam. Fahuwa utawi iblis iku awalul mutakabbirin permulaane pira-pira wong kang sombong. Walam yu'azzim lan ora mengagungkan sapa iblis man ing wong ing Nabi Adam. Azzamahu yang mengagungkan ing man sapa Allah Gusti Allah. Pinter tapi sombong akhire fatarada mongkono faturida mongko den tolak sapa iblis. Min rahmatillah saking rahmati Gusti Allah litakabburihi krana takaburi iblis ala hadzal abdi ing atase iki kawula Nabi Adam as-shalihi kang bagus lawa utawi niku litakabburihi ala hadzal abdi rumangsa gumedhe atas kawulane Allah sing saleh
iku ainut takabbur napa keadaane sombong zatiyae sombong alallahi ing atase Gusti Allah lianna sujuda karena sak temene sujud iku innama huwa angin pestine utawi sujud nanggone Nabi Adam dalam konteks niku nggih diperintah Allah iku lillahi innama huwa utawi sujud iku lillahi maring Allah idhuwa utawi Allah idhuwa utawi sujud iku bi amrihi kelawan perintah Allah wa innama ju'ila angin pestine den dadekake apa sujud didadekno lahu maring Nabi Adam sujudin nang tasrifan karena memuliakan wa takriman tegese memuliakan lahu maring Nabi Adam alaihim ngungkuli ing atase makhlukin wa kana lan ana sapa Nabi Adam iku minal muwahhidin saking golongane pira-pira orang yang mengisahkan wa kana falam yang fa'hu tauhidu wa kana lan ana sapa iblis iku minal muwahhidin saking golongane pira-pira orang yang mengisahkan Allah ketika dia sombong nanggone Gusti Allah sombong nang Adam lah sombong menyombongi Nabi Adam padha karo nyumbungi nanggone Gusti Allah falam yang fa'hu mongko ora bermanfaat ing iblis apa tauhiduhu oleh mengisahkan iblis ing Gusti Allah oleh mengisahkan iblis ing Gusti Allah pun alinea 2 malah Kang Samsul lagi masalahnya alinea 2 jadi mang pendasarane oleh dasari iki jenenge ngaji apa tadi enak referensinya ngaji apa jenenge literasi engko terasi ngono tok ya iki ngaji literasi dong saiki wong Indonesia itu sudah mulai jarang yang mau baca buku dulu buku dikatakan bestseller itu 25.000 ini ya kan Samsul ya buku bestseller itu 25.000 penjualannya mencapai itu buku kula niki walaupun gak kula daftarno hak cipta niki ke zaman kula niku awal nyetak niku 3.000 sampai ping no pirang tahun niku 3.000 wis anakku sampai gede 15 tahun 3.000 bang 15 45.000 lalu Jeremiah iku wis 2 kali bestseller ya tapi kan gak golek ngono lho tak tulisi bestseller cek laris ngono ya ora lek saiki sok akeh sing gawe ya paling gak 1.000 lah 1.000 lotong sing kayak tuku nasi rames surah ngono tujuane ngawur kalau nulisnya gak ngono tujuane wan orang dasare ngono saniki pira bestseller iki payu 5.000 sudah bestseller sudah saking langkane mahasiswa larang yang gelem maca buku ngomong jarang sing gawe dalil nggih takon sing bener-bener mahasiswa lho kuliah temenan kok rido kuliah temenan liyane kuliah tulinan ya Bismillahirrahmanirrahim bestseller saya gampang 5.000 buku-buku santri luar biasa saged sing bestseller begitu diluncurno daftar nang Menkumham ya apa niku terus mari ngono dijual wong santri ini 30.000 payu 10.000 wis 2 kali bestseller kan ya langsung bestseller mudah lagi bestseller kalau kita didukung komunitas besar sudah selesai jadi bestseller 20.000 berarti sak Lirboyo kudu tuku kabeh dari sama 30.000 sing tuku kudu 20.000 lah biyen itu 20.000 saking longkone wong ngomong gawe dasar iku jarang sing akeh ngomong karepe wong gak duwe dasar wani nyerek kali wong pinter-pinter sing gak paham fikih ngono wis nggih nyerek kali sing napa ulama-ulama sing ngajine suwi sekolahe suwi nang pondok salaf suwi nang Mesir suwi arek-arek tamat SMA wis wani dudu dokter saiki wis nyanyi dokter ya guys roh kabeh sampeyan ya sudah zamannya sudah seperti itu. Pun pernyataan kedua ini yang Samsul ya. Cara yang kedua sakwise nggih banyak orang yang salah itu berdasarkan alinea pertama nggih
Banyak orang yang salah dalam mengartikan takzim dan ibadah. Rata-rata orang menganggap kalau mengagungkan selain Allah, maka dianggap ibadah kepada selain Allah. Ada lagi? Tidak. Terus dicontohkan berarti berdiri menghormati ulama, menghormati apa? Mencium tangani ulama, ketika salaman, makhalul qiyam, berdiri di depan makam Rasulullah ketika ziarah, itu dianggap satu hal yang berlebihan yang akhirnya dihukumi ibadah kepada selain Allah menurut mereka lagi. Nah, padahal itu hakikatnya mereka mengatakan itu satu kebodohan yang nyata. Dalile iki. Nah, apa ngoten. Saiki dicontohno nawari nggih. Kita peksa tak warai ya. Cek rontok kreatif mulai mahasiswa kak kritis balas ya ta. Bener ya aja ya yang penting budal ya Pak. Masih prea-prea ya bapak Pak. Yang penting mulut metu S1. Nah, dadi kon gelarmu oleh kok kono, isine aku sing ngiseni yo. Ya ta. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, santai li masih gak S1 sing penting isine S2 ya ta. Ya, kon milih ndi, ya. Milih ndi. Wis gak wis aku mau enek tulisane kecap apa ya? Minyak. Wis gak ada. Kok nek tulisane minyak wis gak. Apa golek tulisan apa golek isi ya tulisan sak isine lah Pak. Jero iki ya betul-betul minyak sawit nomor 1 tulisannya nggih ngoten. Timbangane tulisannya minyak babi, tulisannya minyak sawit. Kan milih ndi jerone minyak sawit tulisannya minyak babi, karo jerone betul-betul minyak babi, njaba tulisannya minyak sawit. Lek aku milih jerone minyak sawit tulisannya ya minyak sawit. Terus ya, bismillahirrahmanirrahim. Apa jenis substansi perkara apa label perkara? Bismillah, ya labelnya juga penting lah Pak. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Yo, sing gurung-gurung jak mempeng oleh Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Contoh ngene akhirnya dasar ini. Nabi Adam adalah orang yang pertama kali lagi. Nabi Adam yang pertama kali diciptakno karo Gusti Allah. Terus malaikat diperintah sujud nanggone Nabi Adam. Diperintah sujud nanggone. Tujuannya sujud nanggone Nabi Adam itu ikraman wa ta'ziman, memuliakan dan mengagungkan atas ilmu yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Adam. Karena Nabi Adam kan diulang berbagai nama. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha summa 'aradahum 'alal malaikah. Semua jenis nama keilmuan apa diulang karo Gusti Allah. Dibedekno nang ngene malaikat gak iso ya. Sajane ya iri, kenapa yang diperintah kok Nabi sing dipilih kok Adam? Karena akhirnya gak iso dibedai, akhirnya mengatakan malaikat, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Maha suci Allah, tidak ada satu ilmu pun, pengetahuan apapun illa ma 'allamtana, kecuali sesuatu yang diajarkan oleh Allah. Lah ilmu mancem nang awake dhewe iki kabeh ngeten iki. Kapan-kapan dijupuk ilang. Dosen, doktor, guru besar tiba nang jeding plek, sarape kecepit stroke ilang. Kiai pun ilang padha mawon. Padha plek ilang kabeh kaya arek cilik. Jadi ilmu itu memang titipane Gusti Allah. Dongakno kabeh guru-gurumu padha sehat. Dongakno iku lir Ustaz Samsul sehat. Gurung anu ya. Dongakno. Wah, berat iki gak sehat ya. Dongakno lho ya. Nah, berarti yang membimbing kamu di kampus ya. Dongakno. Ilmu itu titipan ya, sak wayah-wayah ilang lho saged. Aku sering moro-moro ilang. Wis tak gelek tak waca ngono ilah hadrati ngono. Lho kok ilang kabeh ya. Nggih ngono ya ilang. Karena Gusti Allah gak ilang kate lapo. Tak eling-eling mau gak ketemu ya. Kon tahu ngene komen ya. Gelek Pak agar setoran ilang kabeh. Karena ilmu gelek lho. Ya iya masih ngapal semua ngene dikerasakno ilang ya ilang lah. Paham iku titipane Gusti
subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Nggih, Bun. Lah iku dalile kira wa ilkulna lil malaikati. Gusti Allah dawuh nang malaikat sujud nang Adam sampai ada 3 ayat. Akhirnya sing bangkang iku iblis. Karena iblis niku walaupun dia wong alim nggih, gurune malaikat. Nggih. Dan mengukur perkara itu menggunakan apa? Akal, nggih. Dialah orang yang pertama kali sombong, nggih. Monggo dengan kesombongannya itu ditolak dengan rahmati Gusti Allah. Karena takabur nanggone kawulane Allah sing soleh, tauhidnya walaupun ngakoni pangeran dadi apa rek? Kalau menyumbungi nanggone Allah, bangkang nanggone Allah, maka tidak dianggap muwahhid, nggih. Karena apa sujud malaikat sujud itu kok diperbolehkan? Karena oleh sujud itu hakikatnya mengagungkan perintah Allah, bukan berarti nyembah nanggone Nabi Adam. Bisa membedakan ya. Bukan ibadah nanggone Nabi Adam, tapi mengagungkan patuh pada perintah Allah untuk mengagungkan pada Nabi Adam. Lah mengagungkan perintah Allah padha karo ibadah nanggone Gusti Allah, bukan jenenge ibadah nanggone Nabi Adam. Kesimpulannya ngoten. Selanjutnya wa mimma lan iku saking sebagian saking perkara. Nah, ini selesai tentang Nabi Adam sudah tuntas. Silah-silahe sujud nang Nabi Adam ora berarti sujud nang makhluk, ibadah nang makhluk, tapi krana sing merintah Allah mengagungkan perintahe Allah. Ora nyembah nang gone Adam. Contoh yang lain. Wah, mari nek contoh siji selesai, gawe contoh liyane Samsul ya. Skripsi iso kowandel. Ora halamane mek pira? 80 spasine 1,5 wis warang-arang lho sepone gawedhe 12 tambah digedhekno 14 ngisin-ngisini ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Ngono jalo kanca baturi mek nukokno kopi ngono tok. Aku tak kena tak olehno adikku. Wa mimma lan iku sebagian saking perkara ngisin-ngisini mahasiswa. Wa mimma lan iku sebagian saking perkara ja'a kang teka apa mah fi ta'zimis salihin, di dalam mengagungkan pira-pira wong kang soleh. Awakmu mengagungkan kekasih-kekasih Allah itu bukan berarti apa rek nyembah nanggone sakliyane Allah, jenenge mek takzim. Qaulullah utawi dawe Allah Ta'ala fi haqqi Yusuf ing dalam hai Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam wa rafa'a lan munggahake sapa Nabi Yusuf abawaihi ing rama lan ibune Nabi Yusuf, ayah dan ibunya diunggahno alal arsi di atas singgasana wa kharru lan pada sujud, pada njungkel sama ikhwatu Yusuf. Lalu warafa'a Yusuf abawaihi alal arsi wa kharru lan pada njungkel sama ikhwatu Yusuf. Lalu maring Nabi Yusuf sujadan kali pira-pira wong kang sujud. Sujudnya piye tafsirane? Tahiyatan krana penghormatan. Wa takriman lan memuliakan. Wa tasyrifan tegese memuliakan. Wa ta'ziman lan mengagungkan. Lahu maring Nabi Yusuf alaihim ngungguli nangone ikhwatu Yusuf. Lawa sujudu utawi sujud min ikhwatihi saking pira-pira saudarane Nabi Yusuf lahu maring Yusuf iku ilal ardi maring bumi, ilal ardi maring bumi, sujudnya sampai ndekek nang bumi. Iku ya dulu nuduhake alaihi maring as-sujud ilal ardi. Bukan sujud sing sekedar membungkukkan badan terus dikatakan sujud, mboten. Memang tengene sujudnya sampai ndekek nang bumi. Sing nunjukno iku qalu utawi dawuh Allah Ta'ala rupane wa kharru lan padha njungkelake sapa ikhwatu Yusuf. Wala allahu menawa kelakuan iku kana ana apa kharru niku nggih
as-sujud ilal ardi, sujud sampai nang bumi iku jaizan kang wenang fi syar'ihim ing dalam syariat ikhwatu Yusuf au kasujudil malaikati utawa kaya sujudi malaikat li Adam maring Nabi Adam alaihi salam tasrifan karena memuliakan wa ta'ziman lan mengagungkan wa imtisalan lan karena mengikuti li amrillah maring perintah Allah takwilan karena mentakwili liru ya Yusuf maring mimpine Nabi Yusuf ru'yal anbiya karena utai mimpine pira-pira nabi iku wahyu selanjutnya contoh lagi jadi contoh mengagungkan orang-orang yang soleh contoh lah mengagungkan orang soleh niku bukan berarti kok nyembah kepada orang-orang yang soleh tapi menghormati orang-orang yang soleh karena mengikuti perintah Allah. Lah ikut perintah Allah niku lho ibadah nanggone Gusti Allah. Ikuti semilah-milah niki. Contoh niki. Begitu Nabi Yusuf kan memang niki lek nyeritakno niku kudu imbang lagi. Jadi ikhwatu Yusuf niku pada akhirnya semua niku diangkat menjadi napa? Nabi. Sampeyan kudu nyeritakno sing apik. Pada akhirnya juga pungkul jahat iki misalnya ngaten. Karena kabeh engko dadi nabi nggih, tobat kabeh nggih. Tobat nggih, wong jahat terus tobatnya ditampa nggih, akhirnya semua diangkat menjadi nabi. Yahuda nggih. Itu adalah asal usule wong apa kaum Bani Israil. Lah, seluruh nabi-nabi tekok Nabi Isa lho keturunan Yahuda kabeh. Nggih, keturunan Yahuda. Wong kabeh kan Yahuda, Yakub, marin Yakub terus Nabi Ishak terus Ibrahim. Jadi Nabi niku wah ben niku sing akeh itu kok. Kabeh kok Nabi Ibrahim. Sanate nggih. Oh niku sampai Nabi Isa. Lah sing Nabi Ismail juga kok moro-moro nang Mekah enek ngaku nabi lho gak ketemu nalare. Ya toh? Aku enek nasabe teko endi? Nabi ki yo mesine teko Nabi Ibrahim. Bukti ini akhirnya Mekah itu dikai makom Ibrahim. Wah ayat piye lah enak ya. Makom Ibrahimah. Ngono gak paham. Pokoke enak ayat ngono ya. Idz yarfa Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Misalnya nalikane ngangkat ternyata kono ada sejarah yang tak terbantahkan yang tak terbantahkan bahwa Nabi Ibrahim pernah oleh tugas setelah banjir bandang benakna napa renovasi Ka'bah. Tur diparingi sukune Nabi Ibrahim sing mancep nok ngono lho nggih, enek tanda kakine Nabi Ibrahim. Itu tak terbantahkan. Berarti Nabi Ibrahim pernah nanggone Mekah ning kono enek Dewi Hajar, duwe putra Nabi Ismail, Nabi Muhammad yang Nabi akhir zaman ini adalah keturunan Nabi Ibrahim. Yo maklum iki. Hebat ternyata. Ketemu tapi kan selisihnya berapa ribu tahun itu coba. Tak terbantahkan. Dilalai enek makom Ibrahim. Orang makom Ibrahim kuburannya Nabi Ibrahim mboten nggih. Tempat niku enek Hajar Ismail. Akhirnya sebetulnya wong Yahudi sing iman nggih akeh. Iya yo. Anjene yo turunane wong top walaupun ribuan tahun. Meskipun nabi-nabi anjene wong cerdas iku sing akeh yo keturunane Yahuda yo. Israel iku sing akeh ya ta. Turunan Israel. Presiden di Amerika John Kennedy. Engko sing gawe awakmu iku sing gawe apa? Iki apa? Aplikasi apa? Wah, iku Yahudi tok iku ya. Oh, tak luar biasa. Kan dikendalikan dalam satu aplikasi wis kena ya. Yahudi luar biasa. Ya opo arek gak ngaji. Lah aku ngendalikan awakmu supaya ngaji lu kalah ya toh. Bismillahirrahmanirrahim. Iya lah kayak kesenengan lah dikai TikTok menawa bau. Jan wong Yahudi pinter gak gani ya dah. Dah kena TikTok, kena aplikasi menyanyi ngono wis leren kabeh. Pak Soleh bengak pokoke kan kate rong apa iki? Rong jamaah gak ya. Tak takzir. HP dicupuk bagian tugas jupuk sadap. Bismillah kan gak enak tugas sadap lagi ada. Bismillahirrahmanirrahim. Lah lek sadam dhewe sing gak budal piye?
Yamin sing jopo. Bismillahirrahmanirrahim. Panglimane Yamin. Sing gak duwe HP piye? Sing gak duwe HP. Olahraga pagi hari. Tapi kok harus di-share di grup ya. Ini yang pertama Zaki, tapi lagu sing indah di olahraga meningkatkan imun tubuh dalam rangka menangkal COVID-19 dan imun COVID anti jamaah. Tulisannya ngono. Tak tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Terus lagi ya. Nabi Yusuf luar biasa lagi. Intinya diangkat jadi raja. Wong tuane teko iki wa rafa'a abawaihi alal arsy. Romone ketika datang nggih romone nggih wis ketemu karo Nabi Yusuf kan nggih. Dadi digawakno klambine terus sembul diajak terus disuruh naik ke singgasana. Setelah naik ke singgasana Nabi Yusuf raja tapi dengan orang tua juga tetap mengagungkan. Melihat akhlake sing kaya ngono lagi karo dulur-dulure ya tidak membalas. Kabeh dulure niku wa kharru lahu sujada. Sujute sampai njungkel, lek njungkel berarti kan ngeneki tanah. Lah apa oleh sujud nanggone menungso sampai kena tanah? Mungkin syariat saat itu diperbolehkan atau sujudnya sekedar penghormatan. Ngeten tok, ngoten nggih. Lah itu kan ya boleh-boleh saja. Wong saat itu zaman Nabi Yakub, rabi dua orang bersaudara juga boleh. Jadi ibune Nabi Yusuf kalau Bunyamin dengan ibunya Ikhwatu Yusuf itu bersaudara kandung. Memang syariat saat itu memperbolehkan karena tiap nabi punya syariat sendiri-sendiri yang akan disempurnakan oleh nabi setelahnya. Jadi sujud nanggone Nabi Yusuf bukan berarti nyembah nanggone Nabi Yusuf, tapi krana hormat nanggone Nabi Yusuf. Pun sampai diwahyakno karo Gusti Allah kan berarti oleh ngono nggih. Umum gak oleh kan diseneni iki no ayat ya. Boleh. Dalil kedua. Sagi amma nabiyuna. Amma nabiyuna anapun utawi nabi kita, rubane Muhammadun sallallahu alaihi wasallam iku faqad qala teman-teman dawuh sapa Allah Gusti Allah taala fi haqqihi. Niki kula wayahe rapat lagi. Apa gawe aplikasi jarak jauh kalau durung ngerti gak ngerti fasalu alal zikri in kuntum la ta'lamun. Karo ya takono sapa sing ahli zikri, ahli komputer ya aplikasinya Ustaz Sadam. Walaupun tahu wae semua sudah dijelajah ya. Engko lek gak iso tak seneni. Ya apa iki aplikasi? Ngono ya ta. Masa aku kan dulinan aplikasi aku gak ngaji ngono ya. Nah, engko lek gak uru ya aku iso kali Taltul ya nggih. Kudu takon lek gak iso kudu takon. Kapan iki enek gak jemuan iki gak enak kok iki. Dadi enek sing terus apa enek ada seorang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadi enek kiai nggih cek akeh santine sing tahfidz nih.